Kira-kira bojone sentata mong iki. Bojone. Iki bojone sentata. Karo nang ndi lengi? Dolan, utange dhuwit. Kok dhek mek dhuwit, lha sentate kulo nang ndi wonge? Lah kok gedhing dase jerone. Wong sentot wong tak gedhing dase. Kok di pacar kapok karo sentot. Tolong. Aku ki wong. Ya, ayo plok, neh plok, neh plok. Iki kuwi apa di ngono niku lho piye? Weh. Tapi kok ulap? Yo yo. Tapi bengkone ora apa-apa lho, Dik. BTS ning kene pra ndak apa-apa to, Pak, iki? BTS ning kene ora apa-apa. Iki malah mripate kedeh lho, malah ane iki. Mripate kedeh lho kowe. Kae langsung engko anu. Tak jupuk mesti langsung Roll. Action. Kat kalau krungu pura. Ayo ne Isin. Kok iso isin di botol itu kelilu nak pakai. Tukel ya ceklek tukel. Oke. Kata-katane piye Bu Guru? Ndak ada kata-kata gregesi. Enak-enak. Lah iki kata-katane piye susah? Kata-katane kudu nguntal anu. Nguntal gapura. Iki mripate Entang dang tak dang gentang geng trit. Action. Ngobrol. Pahang gue ambil teh sirang piye? Yo, langsung yo, gue ngepul. Ya ni kena gelang gon. Enak loh Chan. Aku tak kau cak settingan tak pak? Ini digi. Lo, sing di BTS kuwi. Oh iya. Langsung dong kok rene ngono. Apa ber? Ndak penak. Panas. Oh, ra ijep mong. Ya. Capek cedeke. Godong, kowe panggah ning kono ya dong, godong. Godong, tenang di situ, godong telo.
Opah dhewe godhonge. Vloge iki iki vloge godhong cak omong kae. Nek piye? Kata-kata hari ini iki BTS lho saiki. Mbok sing sungkem geni ya. Kata-kata hari ini, Pak. Jangan pantang menyerah. Ndi, apa? Kowe ne kena lho. Dipangga usaha. Apa malam ni? Yo usaha Pak. Apa? Usaha golek bojone. Eh, mboten, Pak. Mboten pajeng. Ijol nggon karo yucem. Heeh. Engko gampang enak-enak engko enak engko. Kata-kata tambah sentot. Tapi yo cumi rai tok ngono to, Blok. Kata tambah sentot. Eh. Kamera roll BTS action. Roll. Action. Cek. Sindari sing sawang ndi? Berarti sawang ora turun lho. Apa mau mati sih ora kelek sing kelek wae. Ini katungane. Loh, semut-semut. Hehe, semut kok ngono to? Aja bubar to, Mut. Harus bersama-sama ngono lho. Yo. Oh, iki kowe lho. Eh? Iya. Berkah. Iki sak leren dilut. Yo, mergo kamerane panas. Timbang overhead, mare ndase wis overhead. Yo ni barang wis kobong iki kan. Overhead. Nah, kobong kabeh iki kan ndase. Nu kejane terus mak del sentrok juta mlendem nek. Dil. Piye-piye, enang nah iki kena-kena awet nah iki mu. Aduh, aduh. Halo. Tak diteri to. Apa? Mung gak ketemplok wedi ngono lho. Iya, tak diteri niki sing dikepet guru ki apa lho iki. Iki lho, Pak. Jadi minuman. Apa iki? Aku mik komser lho, Pak. Ngono. Lho, lek arek adae dingehne. Wit jerek mtipumu sing kaya aku to, Bu. Aku iki tipomu jarene kok blek kok ya aku. Iya. Neng wis ana. Ora enak. Dadi gawane lho. Wis enak. Eh, rapet. Ayo. Jo. Apa engko kencan? Jo. Nih. Timbang ren sing gak kencan kowe. Ono duluan kono ya. Nih. Kenapa baru lho? Hehehehe, kui apa dengono ni kui lebih ye. Wei, ngamut tak cari kilo. Tidak sih, nak nak paling nak. Ia tu batak lo. Dia si Pak S Jidan cuma perasa kena tak. Pak, cikono, bukara guyu sing nyuting. Lebih ye, guno kau nesuai. Ngambek. Iya, apa kue? Roti. Wah, lah tak kira roti kempet pura. Kempet kue. Roti kempet ya dikempet. Jajal kempitan dulu. Koneng kono. Gila, sudah. Ya, tiduran gak lo? Dila. Tiduran. Masalah ngono kuwi iso lek marine lek wis di bojo. Kuwi iso marine lek wis di bojo ngono kuwi. Oh, bojone kabur temen. Tapi ngene lah. Bojone kabul malah rabi karo kabul ndak mari biduren iki ndak roh. Malah nemen to, Pak. Keroken. Aku iki piro sih to. Kalau tukang BTS ki mek guyu ae tapi mek omong ora tak tapi mek guyu ae. Tak omong iki. Dere kon murah sungguh. Aku gara-gara sentot malah
kausi ini. Ya Allah, anu kelek banget. Ya Allah. Ora iso nyatu ya kena arko emang gak guys aku. Aku ben elek engko lek ganteng-ganteng aku maca ganteng kok payune bingung bojoku. Beh, beh kok gantenge kok ngendi lho kowe iki? Ora ati sawang lho Pak gantenge. Ndak sing karo wong Mas Tampan. Aku mangane Pak, Pak. Njol iki ndang dicekel kamerane kuwi. Loh, mi aku. Mi ana ya. Lah iki. Lah iki piye, Mbok? Ibuke anak-anak iki. Kevin, salam. Ui. Des. Jere ayah siapa mong? Ayah Tampan. Orang ngomong nih lah aku. Jere le Tampan kok balik desa ngomong ini. Apa lo kuwi? Bardoles. Mau jeli curo ketan. Tampan makan roti. Seto. Lele aku curo ketan kowe apa? Lah aku orang-orang gedong gong lho Pak. Wah. Dadi aku orang-orangnya gonge wis didol sing duwe. Ora ngono, sing bener ngene lho. Aku kira gagar otak terus sapa sing nambani aku. Alah alah. Wong kowe gagar otak lho ora enak wong getol. Karone wong utek ora duwe tak gagar otak lho. Lah. Bener. Di sing biduren jare. Ki asupan. Di sing. Eman. Walah lho. Dan to. Dan delok lho. Lah iki iki cepok pacar. Ora sine njeluk utang ki nemen malah. Ojo lho. Endi? Engki lho. Lek sare. Lek sare. Lek kuwi mburi entek tekan sore lho. Jalan delok sing sar. Alah ojo. Kuwi tak omongi, tapi sok kowe lek ndek bojo aja kaya kuwi. Tak omongi. Delek aku nyapo lho. Ojo. Aja kaya aku barang ngono wae lho. Lho, aku piye to aku ki termasuk pria idaman lho. Idaman. Idaman hati yo, Dek. Kacang. Aduh. Entar. Lulu iki digolek iki tipene sing kaya aku iki lho, Pak. Lah iki lho. Pak, halo. Nggih. Alur, Bapak polisi. Hormat. Apa? Bapak Sulipi. Monggo Sulipi ya. Kira-kira di mana nih enggak? Sembilan kiti. Lo tak pul. Cukup gusi lo apa? Ini gitu. Enak mau nyekel setir lo. Jo. Eh, pul. Eh, pul. Awak mau sanggup kono mungkin memang. Arep turu. Ya turu Rita, tak syuting lo turu. Wish. Lah iki saiki ngrekamane goblok ngrekam. Kimung volumene kok. Oh, ora. Nggih, berarti lak wassalamualaikum dia. Bul. Aduh menurine. Ibu guru iki sok lek sampe oleh lanangan kaya awake Bul tenan. Kowe tok ae aku ora. Hei, ngombene iki mbok sing sopan. Sopan dilonggo, ora dicucuk. Kancane lho barep ya betah iki. Ngguyune. Diwata lho, Dek. Tok teraken ngene. Bar dolo. Setingan. Nyambut gawe. Yo. Yo kulo sampean anu menolak iki sik. Sik sapa iki? Kowe. Ora karo sapa. Karo cengkuap lek nul HP iPhone iki tak wing kok oleh bengok ae kok tak kelar aku. Keplano du nek kowe. Lek iki karo lulu apa karo sapa iki? Karo cemplok Desi. Dhisik karo aku, Bul. Kok gak karo cemplok Desi barang. Kuat aku. Nek manut cak karo aku. Manut tau njaluk kowe unggong kok. Nek sampe. Ayo to, Bul, selak udan nek iki lho. Mbadok e lho. Lah yo iki dhisik. Dhisik kowe monolog. Alah monolog iki kok aku ki wong. Ya, ayo plok, nek plok, nek plok. Aku wis oleh. Wis yo. Nek tak cari. Ya pon nek. Dhinge kok golek aku, dhek. Ora usah dolan HP wis ora. Lah muni piye bol dhengi? Piye lah muni? Kae golek dhuwit aku jare. Oh. Tapi ngguyu loro lah. Kok kono Renit?
dijagang. Heeh, kuwi ngletakne. Omong lek lek metu rumah ngurung katet. Pak Amoh tak tewaboy pisan lho engko. Degan pina. Yo. Kono kono lho. Itu kono. Yo. Ayo plo. Ayo plo. Enggak. Kulo sapen kok ngono. Digletakne kono ae. Apul digletak ya turu. Lulu wedi lek pen aku teko. Iya iki ya. Ingkring sidang. Jane sing gowo kowe iki lho, Desi mesti kulino liri kok menine. Rodok banter to, Des. Kaya ora kolu tajin. Kaluwo to. Lek bengok ya banter. Ya lek bengok lho. Kok lek iki engko gokrok donya. 1 2 3. Arahmu kok sing digodok, mentokku ketok arah. Yo cem. Helm. Kowe iki jane jereke jerek 17 taun tenanan to. 17 taun. Yo. Jangan lupa mungkruk. Piye? Kok ora lek koyo sapi man gedhong tebu. Kuat aku. Puh, watop gruwek. Aku artis syutingan karo pantaran. Ani nyobar syutingin aku tak sing anu BTS bar aku, ndak kuat aku. Yo. Kene lu lemu gedang lo. Engko lemu ning kene ro. Kowe lemu klosa mandek apa anu? Mandek. Mandek berarti mandek. Kaget. Ro bisa diajak aku. Sembarang. Engko anu. Omong sak bab, engko jambung aja ojo. Bab abu ndak enak. Abab bos. Abab. Bos. Yo. Dulu. Waras, waras, waras. Waras. Roll. Action. Lu kabule lek mu kaget kok ireng to. Minggu dalu. Yo. Ngeron. Mbah anu ngene lho, malik lho. Porsi. Modele ro kabel gedang kaya gila kaya. Lulu sapa? Kaya wong kabel. Melu bak lulu. Piye? Lagi anak anake lulu lho, anake lulu. Tak mono gedine lho, anak lulu. Pantaran pantaran. Aku yo pantaran aku malu-malu lah. Yo. Ojo merusak pasaran ngono yo. Yo. Tak pantaran. Minggir, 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 anu ngobrol minggir. Kita ketok nih, klik, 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 klik. Kita bujurnya sentat, tak mau nih. Iki bujurnya sentat. Karena yang dilingi. Dulan, rautangnya duit. Kodek mek duit, lalu sentatnya kalau yang diwongnya. Lalu tak gudik dasar, seru aneh. Kung sentot uang tak kuding dasi, kau di pacar kapok kau sentot. Kau sentot nakal, aku malah gak kasih dah. Aku malah tak muat nak nyonak ni. Ucel ucel, tak ucel ucel. Dan lu lana liwat nah. Kapan lu? Abi, asli ni jauh kau sini rumah. Bela iya kau. Abi to. Sing main sentot kau sini dua. Ya Allah, abi iya. Dah iya. Mas sentrot. Yo. Cepet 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 cepet. Ye. Jadi makan mas sentrot. Ye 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 ye. Mas sentrot. Pantaran deh, kan pantaran deh. Pantaran. Lah lek iku lho kok saiki muni pantaran. Pantaran yatun. Yatun ndi? Yatun mbok kabul. Lah kok pantara aku iki ya. Dure padha lho. Cilik bareng padha. Jentikane tapi. Yo. Iki mandekku ning ndi?
Yo neng kene lho gugan. Ral. Lah iki ral. Tak role dirinya apa lu iki kok melu-melu iki. Tol. Tol. Action. Nyapa, Bul? Ngerti. Ya pedes. Aku ya. Lah sing ada mbok de cemplok, aku tak turu dilut aja mbok de ning kono diganggu sempat saiki kok ganggu ngono lho. Yo. Aman. Aman. Nol. Ganggu tangi yu. Kesel deh nyanti tas ini banget nih sok kok menukian kok ngono itu dulu neng latar ya sini ini aku harus ngetos ya gara-gara ini gak ini tatek-tatek yang nganu ngegulip hati aku yang gak ini ngapu cicir ya aku udah lagi pake waktu biasa uang tua ini lagi nanti berarti awak mau mesti salah ngono lho.